321 ngapain? Yo, oh Peti, karpeting, karpeting, rasanya hilang. Karena beli orang. Udah. Ayo toh Sati. Aduh, aduh, aduh. Yo, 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 yo. Yang mana, yo. Lorot. Yang itu. Iyo. Ayo sao. Riki Budaya. Riki Budaya. Mas pacar. Yo, oh ya. Thank you.
ngepisan moto koran lana matane kaping pitu salat ngilakono kaping telu wong kang saleh kumpul ana kaping papat kondang ira ingkang dikira wangi ingkang suwe salah sawijine sapa bisa ngakoni kirsa Allah Gusti Pangeran kita bagi yo hatiku wana limang perkara kaping pisan maca Quran ana kaping pindho salat wengi lakonono kaping telu wong kang saleh kumpulana kaping papat dateng ira ingkang luwe padhe wengi ingkang suwe Gusti Pangeran kita bayi yo mas yo tarik mas yo hiya yeah.
so mlawes preng gumareng budaya sarta kang cinandra jatel lan ambaro jundo Oh,
Sekali lagi yo. Iya. Ora itu. Selamat. Suka-suka, walinge, ojo ganti lagi.
Iya. Kapan-kapan Pantuk mane Moga-moga Dang
lega atimu kapan kapan sing kuasa paring keselamatan sruning ati durung pengin bali sruning ati renyuh yak nyelingi patok apik banget kaya sore iki. Ya Mas Hendi bakal tak salami kapan-kapan patok maneh muga-muga dang lega atimu sing kuasa paring keselamatan. Yo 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 yo. Ayo dong, selak surup yo. Lera-lera ganti kami. Hey. Yo. Yo. Oh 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 yos, hayas. Yos, ayo. Hei. Melepaskanku, ayah.
berinak air mataku. Ayah, ku kirimkan doa, semoga engkau tenang di alam surga. Ayah, kan ku ingat selalu pengorbanan yang telah engkau berikan. Ayah, terlalu cepat kau pergi meninggalkan aku sendiri. Ayah, tak bisa aku ingkari tanpa engkau hidupku terasa sunyi. Ayah, dengarkanlah kan teringat saat kepergianmu. Ku taburi bunga mawar untukmu dan berdoa untuk malam.